gede waras. Makanya kirim malu ya, mamanya ya dud mari. Mbah Marto sini. Atau kali. Oh, Mbah Marto. Di bapak Saimu Oh, dan ngador ngangge kan. Mbah Marto pisan kan bapak. Kulon nggih, kulon ketilik guru pisan mendereng. Ilmu tak kata ora duwe blas. Tapi buktine nek kulon nemu buktine to. Kulon itu buktine disantet teng sanga ya urung mati ngono. Bukan kok kulon ku mboten kok kula kuat mboten. Berarti kulon dalam perlindungan Tuhan menawa. Lek nurut nang kene dikape wong Kristen ya, tiyang niku ngeten. Sebelum dunia dijadikan kamu sudah dipilih. Maksudnya tak urune kowe iki lahir, Tuhan wis nyatet bakale kowe